Halo guys, welcome back again to my channel. Dino iki dino libur. Jadine dino iki santai. Dino ngomong basa Jawa. Lah katekan iki lho nok saka Mbak Bia, Bia Siti Roji, Bia astagfirullah cak angel se. Mbola yo Mbak iki lho. Jok lali upload masak-masak nage nggawe basa Jawa yo request lho request yo wis iki tak gawekno saiki yo masak-masak boleh yo. Jadi bingung kok pikir aku kok iso ngomong basa Jawa ya apa sih aku saka Surabaya tapi lho jenengan lak Sragen Jawa Tengah. Lah aku iki lak Surabaya, Surabaya iku luwih kasar ketimbang Jateng no. Iki mbok sih Sragen iki pendi? Aku ngertine Jogja istimewa. Sing lain gak ngerti. Yes, ngono. Jadi saiki ya pepe masak-masak maneh ya. Ini kemarin iku koncoku saka Turki ngomong, "Lho masakanmu enak ya, iso dipangan." Lho ya iso dipangan lah, masak aja dipangan ya, dian panjenengan arekku. Ya wes. Nah, terus saiki iki yo aslinya aku gak suruh iso masak mbak jadi yo opo ae sing ngono iku tak mlebono ya seneng-seneng kok aku cembangan yo aku sing masak yo ae sak ngono kabeh jadi dino iki aku pengen masak ketok aneh kabeh iso soal iki gampang terus ane iku bojoku iki yo seneng masakanku yo lek gak seneng gak tak masak maneh oh dhek iku yo repot iki gak iso iku gak iso mangan petik mangan sego etok gak dipangan petike soale dhek wedi ambek tulang. Lho ya apa sih? Ana wong wedi karo tulang. Ya wis. Dale aku sing enak apa meneh tulang muda ya. Ya wis ya, langsung ya Jin. Iki lho Mbak Yu, iki lho PTE lho. Se PTE ate tak tugel dhisik atau wis nyeprot. PTE tak tugel dhisik ya, pokoknya ditugel-tugel sing sak penake sampean ya. Nah, mari ini ditugel-tugel Mbak Yu. Iki bumbune iku aku iki nggawe tepung sajiku, gak di endorse yo. Mek ngasal iki. Ya sak senengku yo. Terus lada siti, aku iki seneng koyo sedok-sedok semeriwing ngen lho. Nah, lada sak cukupe yo sayang. Terus aku iki nggawe opo sih iki? Bawang putih, aku iki asline iso nggawe bawang sing asli, cuman gak gelem ribet aku iki wong iki sak pengen sak senengku ae pokoke iso dipangan ya to. Gekan lho enak. Nah, iki sampean mlebokno. Ucek-ucek sik Mbak Yu. Lali, ucek-ucek. Soale iki wis asin jadi kene gak perlu gawe iki Mbak Yu, gak perlu gawe garam. Lek misale wis asin aja engko tambah kasine lho. Atene rabi ae yo. Wes iki mlebokno kabeh. Ulek yang. Nah, iki tipse sayang lek misale sampean ape renyah iku gawe es batu. Mari ngene apa yo? Mari ngene mlebokno es batu. Terus ngene maneh. Cuma aku iki kan kadang iki masak dhewe iki lho ya sedok panas ngono lho. Jadi es batu iku gunane gawe crispy ngono lho. Nah, sik ya, tak siap no. Nah, iki saiki wis panas yo, wis panas. Wis gare mlebokno ya. Cok diwedi mlebokno ne, wis langsung ae. Cem-ceman macam-macam koyo chef Juna ngono. Apa sih sing ayu iku? Sing wedok sing ayu iku lho sapa sih? Oh, iku yo Ayu yo, chef iku. Aku seneng delok e koyo sapa sih Master Chef iku demen aku yang oh mana sing junior-junior lo lucu-lucu pinter-pinter masake. Nah, mlebokno iki panas pol yang enak iki. Yo, jadi kok jola lilek misale sampean pe crispy, mlebokno es batu. Wes ulek-ulek ten dhewe mlebu es batu, mbalek maneh nang kene mbalek mbuh wes terus baru mlebono nang minyak panas yo. Nah, iki mlebu kabeh yang. Terus aku mangan dhewean lho, ya agen iki. Aku mangan biasane dhewean lho sego sak gunung. Oh iya lali masak sego ya Allah. Sego sak gunung PTE mek loro. Ya. Sik yang aku tak masak sego yang lali aku yang.
Nah, goreng sampai ayu yo. Nah, iki yang sajane iku ono telu. Apa jenenge? Telu cara. Pertama kan ngene. Sampean iso mlebokno bumbu siji di pangan atau bumbu loro di pangan atau bumbu telu di pangan. Nah, sing siji iki aku gawe saiki iki kecap yo. Kecap. Sing keloro iki kok iso ana kaya koloke, bumbune koloke sing asem-asem manis iki lho ora. Sing ketelu iki ana ana teriyaki. Kok siji-siji ae iki aku tak gawe sitok sik ya. Oh, enak ya ayune. Nah, lek wis mari yang minyake buaken mlebokno mentega. Wis tor ngene yo. Wis diulek. Aku iki gak tau gawe sotil kaya apa yang. Nah, diulek ngene. Jarke ae meleleh yo. Nah, gawe kecap manis lho, kecap gue garek sithik yang. Gawe kecap manis. Nah, bojoku seneng pol soalnya dek Prancis gak ono kecap manis yang. Nah, gawe ini gini. Wes iku yo, lo delok lah meleleh ngono lo yang. Kok iso koyo lek mbok pangan iku iso lengket-lengket enak ngono lo ya to. Jeng lo, wes agak sego, wes ngene tok, sego panas karo pete kecap. Wes enak wes tak jajale yo. Cok lali mangane engko ambek ngerungokno nang stasiun balapan. Sik ojo-ojo kanan engko kena copyright aku. Jajal yo. Enak cak. Ini tok jeng wes iki segone sik panas rek, mampus aku. Pomop gini enak. Ini tak gila tanganku. Masih makan apa mana ya? Enggak sampean gelem. Enggak tambah ono apa? Tambah ya apa? Ya sana ae. Terganggu tak mangan ya. Salam sejahtera ya.